Tengara wis tinabuh bendhe den ungalake. Saking para tamu samya keplok sesurak ambata rubuh. Mangkono cihna dadi pratandha lamun Sang Sekaring kedaton arsa kawiyos mijil saking sasana panti busana ya bali mayang arum. Bali kang wis ngarani panggonan mayang iku Sekar Arum Amprik gandane ngebaki jroning wiwaha. Sinten ta wong ayu kang minangka dadya mustikaning pahargyan. Lenggih tedhakira wong ayu Kusnul Fatimatul Zarah. Ingkang ngarsa kawiyos mijil saking sasana panti busana ya sasana Tepas Wangi. Cinandra saking katebian mencorong tejane sumunar guayaning temanten putri. Mangkono lampaira Sang Sekaring kedaton ya Sang Kusumayu adhedhamping Bapa Pairan dalah Ibu Dewi Sarah ya Rama ibuning temanten putri. Senajan tak amung wujuding kenya kang prasaja nanging pinatut endah tetungguling busana. Labet wasis wegiging dewening pepaes ndera ora matut busananing temanten putri. Lamun ta Cinandra kadya sirna sipat kamanungsaning kang katingal muhung mantasaning widodari kahyuangan ya Dewi Supraba ingkang tedhak tumurun ing Madyapada. Lah sinten to paraga kekalih ya wujudaning kenya sakembaran. Ya gandhek kekalih ya Partimurti sakembaran. Sinambi jumangkah lumampah gegojek geguyon parandene Nurawagu. Ora sarwa mimbuhi regeng ing madyaning wisma pawiwahan. Wujudaning kenya kang prasaja labet wasis wegiging dewi ning pepaes. Lamun ta Cinandra pasuryane nganti glewu-glewu pindha golek kancana imbane. Datan kantun Sang Manggala Subaya Suba Manggala kang minangka dadya cucu ing laku ya cundhakaning lampah. Kanthi hasesanti ing ngarsa Sungkulada ing Madya mangun karsa tutwuri handayani murih rahayu tindakira Sang Sekaring kedaton ya mani ing pawiwahan. Lepas lampaira Sang Kusuma kawuntat wis kepareng minggah dhateng sasana setinggil Binaturata. Ya sasana Wisudatama ya sasana papan palengganing temanten ing mangke. Nanging jroning batos Sang Kusumayu Kusnul Fatimatu Zahrah tansah anengga prantanira Sang Binagus Muhammad Edi Prayoga kang minangka dadya jatuh kramane ingkang dereng kepareng rawuh. Mekaten sanggiyaning para tamu nggih kula ndherekaken gelaring upacara miyosipun penganten putri adhedhamping Rama dalah ibu pribadi lulus Rareja. Matur gunging panuwun para paraga ingkang sampun ana wong krida tan kantun galeri cantik make up temanten ingkang mratitisaken lampahing penganten putri. Ugi konjuk dumateng para paraga ingkang amundi Sekar Adi Manca warni kembar mayang. Kaos tinggal saking katebian kledang-kledang lampahing sangat bagus. Muhammad Edi Prayoga kinantenan Rama dalah ibu nenggih Bapa Saruni Edi Pranata dalah ibu Siti Asmunah sampun tumuju wonten sengajenging Gatulaya ya wis mapargyan tetandha gelaring upacara adat Widiwidana panggih temanten daya-daya kapurwakan. Kadang kula sinoman pawestri kekalih saha kakung kekalih ingkang tinanggenah ngasta Sekar Adi Manca warni kembar mayang kula dherekaken rumagang karya. Sumangga kunjuk dumateng Bapa Pairan dalah Ibu Dewi Sarah
kembar mayang kabedol sawetawis lung tinampi kembar mayang maring kadanganen. Bapak Pairan jumeneng wonten sak ngajengipun manten putri. Kembar mayang diserahkan Bapak Ibu Mas. Dokumentasi. Monggo Kang Mas Leonard fotografi. Monggo Bu menghadap ke utara. Mas Sinoman kembar mayangnya dipegang Bapak Ibu. Dokumentasi dulu. Nggih tilung nih Mas. Sambil dipegang. Lung tinampi kembar mayang ingkang rumiyin dipegang Bapak Pairan adalah Ibu Dewi Saroh. Fotografi sumangga. Nggih, sampun. Sampun Kang Mas Sinoman yang cowok ke depan. Sang yaning para tamu kang pinantu syukur rahayu nyuwun tambahing pangestu ingkang wilujeng. Kanggen kula ndherekaken tata rakiting upacara adat widhi-widana panggih temanten. Nenggih wong ayu Kusul Fatimatu Zahrah. Wong bagus Muhammad Edi Prayoga ingkang badhe kasembadaning punika mangke. Kunjuk sang pujangga pujangganing agung miwah sang Dewi ning pepaes kula dherekaken mranata gelaring upacara panggih. Kinarya manambrama rawing kadambesan saha temantri kalih ing mangke kadang kula restu Ibu keparenga ambarung ungeling selawat Nabi. Purna selawat Nabi mangke BN 2 audio keparenga ambarung ungeling kodhok ngorek. Laras moyo miwah ungeling tlutur. Para tamu nyuwun tambahing pangestu renyep sinigek samatawis kadang kula Raka Mas Munir. Ungeling salat Nabi restu Ibu kinarya manambrama sawaning temanten surawing kadambesan suawi kula dherekaken nuwun.